Gemes aku. HP kok ketok-ketok lapo to, Bu? HP iki lho Pak, jengkelno wong. Wis tak ketok-ketok kok sinyale gak nyaut. Padahal lho, kuotane cek akeh. Ancen HP-ne sing pelit, apa sinyale sing gak peka? Sing luwih jengkelno meneh, Pak. Aku nak wis kadung ketok-ketok sampai gregeten ngono kae. Kok malah ditinggal turu. Ditinggal turu piye maksudnya, Bu? Layar HP niki lho, Pak, malah dadi mati. Jengkelno apa ora, Pak, ngono kuwi? Yo jengkelno sih. Percuma Bu, arep mau sindir-sindir kaya apa, ora bakal tak tukokno. Nek perlu ketok-ketok sing luwih banter, sing mati sisan HP-ne. Ben ora dolanan HP wae. HP yang mare keset, HP yang mare wegah nyambut gawe. Sopo sing ngomongan ngono kuwi? Aku kan mau maca pikiranmu to, Pak. Berarti salah untuk mengoco pikiranku. Ya mesti bener lah, ora mungkin salah. Pikiranku ora ngono, Bu. Lah piye? Pikiranku ki umpama aku wis iso nukono HP kowe langsung tak tukono HP, Bu. Tenane, Pak. Nek sampean nukokno HP aku tenan, aku HP jungkir walik kono lho nang lapangan. Nek perlu koprol. Nek kowe gelem jungkir balik tenan nang lapangan, Bu. Engko nek bar langsung tak tukono es degan. Cocok kuwi, Pak. Wis ndani kene sik. Tenan pura. Nduk ku nyindir-nyindir kok pesawat wingi ngenani. Ngono yo gak peka blas. Ya, Mah, lapar ya, Mah? paling mau prank tok. Kayak nang konten-konten ngono kae lho. Isine bisa cuci piring. Masa aku gak roh. Kaya cek ora percaya ku lho, Bu. Bukan sik to. Nya. Iki HP tenan apa HP mainan apa? Ya HP tenan to, Bu. Jajal lo nekno. Iya ya, Pak. HP tenan jebule. Apik ya. Lah, nak ngene iki lho, Pak. Wis peka jenenge. Sinyale wis nyaut. Ya saya. Nang ndi, Pak? Aku mau tukokno tegan. Iya no. Yes, Pak. Aku tak nutup lawang sih. Loh, Pak. Rek aku mau cek nang lapangan. Omongmu rek mau tukokno es degan. Lah ndi warunge? Lah iya, nang lapangan kene sik, Bu. Omongmu rek kowe ape koprol sik. Engko lagi tak tekono es degan. Loh.